Indonesia dulur kabeh bangsaku agama Islam Kristen Buddha lan Hindu kabeh iki ayo bersatu negara kita supaya maju Pancasila iku dasare dadi ajimat nyoto hatine sapa ae sing nyalagunakne ayo bebarengan disingkir sedekah desa iki kajate mula disengkuyung kabeh wargane wis dadi adat lan budayane mula kudu dijaga lak lestarine tapi nang bangsa wetan kene nganakno sedekah kajate dulur bangsa kabeh nyuwun berkah tak dongakno bangsa wetan kene ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rezekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno masih peno kenek tarian gak usah ngersula niku sampean anggap ngingoni kula kenal Pak Sali kepala dusune aku mang dijak mangan kare ayam waduh cek enake tapi mari mangan lambeku ngilerae tak cokot tak kira pupune petik lah kok dongkele sering sedekah desa ngeten iki minangka wujud kerukunan antar masyarakat napa malih bangsa wetan terkenal kerukunan antar umat beragama luar biasa. Nek kepingin roh demokrasi yang betul datang ke bangsa wetan sini. Cerminan Indonesia yang bersatu. Hidup bangsa wetan. Luar biasa. Hati-hati kalau elingaken datang bapak-bapak, ibu-ibu, terutama adik-adik. Niki zaman-zaman empun tua.
Jaman iki jaman pun tuwa. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat penggodha. Dijak nang masjid, dijak nang pura mesti semoyo. Malah sing disobo omahe germo. Senengane adu petik tata andara. Nah, sing meneng ngoten niku rumangsa. Nah, sing guyu niku kulino. Roai. Niki cerita, sak crit tapi durung karan nyoto, nggih. Ayo, Cak. Unggahno gase. Ngene enake lho nglodruk iki. Ngeten tok wis ketok niki pun. Aku biyen tau dadi dalang kondang. Job-joban akeh dhuwitku sak pirang-pirang. Ngalor ngidul dikawal kaya juragan, kepingin apa ae mesti keturutan. Dhuwitku akeh manganku mele-mele. Aku seneng mangan gule sate, sepi tanggapan mangan apa anane. Kadang-kadang isok mangan kancane. Aku pingin banting haluan, aku duwe toko-toko peracangan. Hasile rodok lumayan, saiki kelakon aku dadi juragan. Juragan soge atik soge kendel. Wingi nang Malang aku kulaan apel. Dhuwitku akeh tak tumpuk kandel. Saiki duwe entek tak gawe mangku purel. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karasa. Ditinggal awe-awe sing ngedung kancane dhewe. Budi Wijaya niku jan top kok ndeke. Napa malih teng bangsa wetan iki seneng kula teng mriki niku. Masyarakat rukun. Napa maneh senengane tontonan. Tidak menunggu lama, nanti akan kita tampilkan seorang penyanyi yang sudah cukup terkenal. Bahkan namanya sudah melanglang buana, melintang dalam musik Indonesia. Siapakah dia? Artis yang sedang naik daun. Denny Caknawan. Asik! Budi Wijaya berkemaco. Ayo, ayo. Selamat malam semua. Selamat malam. Masalah rawame Mas Roso. Ruame tapi aku getun iki, Mas. Getune kena apa, Mas? Sing tak celuk Mang Denny Cakwan. Sing metu Kota Amal. mau pikir aku iki anggota masjid ngono. Lah iya kok sok teko kono glunung-glunung glebyuk tak pikir sapa. Yo tetep ganteng aku sih, Mas. Ya iya.
Sik baterene entek, Mas. Baterene entek. Aku wis ngomong kandhani kok. Gawe iki ya lho. Lho. Gawe iki ae. Ya, rada ndek titik. Lah, masalah semangat iki sore, Mas. Semangat luar biasa. Semangate luar biasa. Masalah guyub rukun tumplek-blek nang ngene kene kabeh. Menandakan bahwasannya warga Bangsa Wetan ini bisa menjadi barometer kerukunan. Lah, kena dicontoh ambek desa-desa liyane. Iya, pemane nang kene iki wis jelas Bangsa Wetan itu tahu makna demokrasi itu bagaimana. Toleransi antar umat beragama, antar sapa itu luar biasa. Luar biasa. Iya. Masalah nglumput didongano sing apik kae parian ya, Mas. Mula gak salah nek awak dhewe melok ndongak-ndongak. Melok ndongak-ndongak. Tengok-tengok nang prapatan ngombene kopi. Cakep. Bak warga Bangsa Wetan muga akeh rejeki Allahumma. Amin. Swaha. Oh, adik Swaha. Oh, iya. Iki kanggo dulur sing situ. Lah. Oh, ngono ya. Iya. Nggawa rantang kok diadahi kelaras. Cakep. Warga Bangsa Wetan kabeh muga-muga seger waras. Allahumma. Swaha. Ngombe kopi nanggone pinggire sumur. Cakep. Warga Bangsa Wetan muga-muga panjang umur. Allahumma. Amin. Swaha. Nggawa rantang digawa cak sokeh. Cakep. Warga Bangsa Wetan kabeh mariki duweke akeh. Allahumma. Amin. Swaha. Tengok-tengok nang perapatan ketiban ondo. Cakep. Masalah main nang Bangsa Wetan. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Amin. Allahumma. Swaha. Masalah nek rondo-rondo ngono mesti kelingan zaman-zaman biyen, Mas. Pak Moka Mas Ali iki. Apa? Kepala dusune. Kepala dusune. Gawekno sing lemek-nyemek. Pak Sali. Ya. Wong Pak Sali lho wis mulih. Iya ta? Nanti Pak Sali. Pak Sali wis mulih. Bojone lho sik ana. Bojone. Ana. Bojone wis mulih. Anak-anake sik ana. Wis mulih. Sing ana iki Mas nunggoni Bapak Dewan, Pak Wongso. Pak Wongso Sugeng Dalu, Pak. selamat malam Pak, luar biasa. Winginane nang kono. Saiki nang kene. Saiki nang kene. Iya. Mbok kok gak ditambah-tambahi ngono. Apane? Apane? Omongan gak enak ta opo ngono. Tapi ancene kok kaya ngene kabeh iki semua tidak lepas dari jasa seorang wanita. Mas, kok iso tutuk wong wedok, Mas? Loh, gak ana wong wedok, kaya ngene iki gak mungkin ana. Berarti ngene iki gak ana nek gak ana wong wedok. Iya, wong wedok iku tetep nomor 1 sedunia. Lho iya, diapa-apano wong wedok tetep nomor 1 sedunia. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ya. Gak iso. Tetep wong lanang. Kok iso wong lanang? Ngene iki mang nek gak sinata ngene iki nata ngono ku nek gak wong lanang, gak mungkin. Mosok wong wedok katene masang terop. Gak mungkin, tetep wong lanang. Kapak-kapakno wong lanang nomor 1. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Tak belani wong lanang. Kok akeh sing lanang wis rek wedok iki. Tapi gak iso. Apa gak iso? Negara nek gak ana wong wedok gak dadi negara. Kok iso? Loh, simbole wis ana. Apa? Wong wedok iku tiang negara. Wong kaya ngene-ngene gak ana wong wedok, gak dadi negara. Tetep wong wedok sing nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup Pak Wongso. Hidup Pak Wongso. Hidup Pak Wongso. Lah. Matur suwun. Kono hidup Pak Wongso. Iduku sampe muncrat. Mas, apa? Iku Pak Wongso. Iya. Sebelah sampean ro? Sapa? Bos Yono. Loh, Pak Yono. Bos buah terbesar di Indonesia. Bos besar terbesar di Indonesia, Bos Yono. Mbasi bos. Nek ana wong wedok keteteran. Dari sapa? Pak Wongso, kate budal kerja. Iku lapo dhisik sadurunge budal? Mangan. Sarapan. Sing masakno iku sapa? Wong wedok. Nek gak ana wong wedok, Pak Wongso keturutan Kalir nduk embong. Tetep wong wedok nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok.
Wah, aku yo tetep hidup Bos Yono. Hidup Bos Yono. Hidupe teko ndi? Iku wong mlaku rene. Lho. Hidup Bos Yono. Ngandani Bos Yono. Sugeng dalu tetep wong lanang. Wong wedok, wong lanang gak nyambut gawe. Apa ge masak, Dik? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Bos Yono hidup. Wah. Nek gak hidup gak yo kene, Bos. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Kula nggih hidup mau, Bang. Ngene-ngene. Matur suwun, Pak. Terima Bos, kasih. peleme mboten niku kathah. Iki bos buat terbesar sa Indonesia Raya iya. Berarti sing ngekeki wong lanang. Wong lanang, tetep wong lanang. Hidup wong lanang. Merdeka wong lanang. Luar biasa. Sing wedok iki ndi sing wedok iki rek? Sing wedok. Mbasi yo sing lanang iso nyukupi. Apa? Tapi lingo. Apa? Tetep rumah tangga iku sing dadi daringan wong wedok. Nek gak ana wong wedok, Pak Wongso pinter nyambut gawe, Pak Yono pinter nyambut gawe. Wong wedok gak iso dadi daringan, entek cuntel gak dadi apa-apa. Tetep wong wedok sing nomor siji. Setuju? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Entek kon entek le. Iya. Tetep wong lanang. Kok iso? Kapan-kapan wong lanang. Kok iso? Wong lanang adalah pondasi dalam rumah tangga, penegak wong lanang. Sembarang kali rek wong lanang, wong wedok iso apa, Dik? Ya, hidup wong lanang. Wong lanang merdeka. Loh, lelaki ku selalu di atas. Ojo gelem kalah ta Bu sampean niku Bu, ya apa Bu? Mbak Si wong lanang pinter nyambut gawe, hebat dadi pondasi. Tetep butuh wong wedok. Contone, Kon kesel-kesel nyambut gawe. Bengi-bengi tengah wengi, kon kepengin ngelepas stres. Kon gak butuh wong wedok, gak mungkin. Adik bojomu nang omah terus mengkurep ae. Ayo pikiranmu ya apa ya? Tetep wong wedok sing nomor 1, Dik. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wis, gak iso wis. tetep wong lanang. Tetep wong lanang. Kok iso? Saniki wong wedok mlumah gak gelem diperbuat. Lho iya. Gampang. 150 oleh api. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. 150 oleh api. Aplikasi api-api saiki. Ah terus nopo nek gak legrek kon? Gak apa-apa, sing penting oleh api. Rumangsaku. Lho. Lah apa so? Sik. Ana telepon sik. Kok niku nyambut gawe kok ngarani telepon kok ngono. Halo? Oh, nggih Bu, nggih. Niki tasik teng Bangsa Wetan. Wau sareng Pak Wongso kali Pak Yono kula wau. Nyambut gawe lho, Rek. Mantun injing kula langsung sowan teng dalem Bu. Nggih, siap Bu. Ya, krik sapa so? Ibu Kofifa Indar Parawangsah. Gubernur Jawa Timur. Kofifa telepon awam. Iya. Waduh. Lha apa kon niku? HP-ku. Lho kok sampai ngono? Getare piro? HP-ku. Aduh. Kenapa iku? Getar 1000 kali liter. Gempa bumi kok, Blok. Sopo rek telepon iki, Rek? Ya. Aduh, Halo? gak ngene kok iso sikil. Oh iya, Mas. Ini aku masih main nang Gresik ini, Mas. Iya. Engkau nek saya sudah mari? Oh, apa sudah mari ku? Sudah selesai. Iya. Kayak cocote koncoku, Mang. Lho, cocok tak kaplok kon kok. Iya, Mas. Nanti saya tak numpak pesawat. Oh, Brek. Iya. Modonnya di mana modonnya? Turunnya. Oh iya, Mas. Turunnya. Oh, ya. Berarti turunnya. Oh, ya. Sopo sih? Oh, ya. Kok kakean ya? Ya, Mas. Nanti saya turun langsung numpak bojomu. Loh. Mas, ngawur sampean. Numpak ojek ta apa ngono lho. Oh, ya. Ya wis, Mas. Tunggu saya di Jakarta ya, Mas. Alhamdulillah, terima kasih, Mas. Matur nuwun. Sapa iku? Raffi Ahmad. Ola apa artisannya pun dagelan iku lho. Nang Lalor gawe. dikokon giver Rafathar. Rafathar butuh hiburan. Lho, sik. Loh. Halo.
Pancet ta sampean niku. Iki sik karo aku. Karo nyambut gawe telepon. Sik lodrok iya nang bangsa wetan. Engko nek mule tak ampiri sampean tak sangoni. Ya. Aja telepon-telepon sini. Sopo so? Makmu. Hei, makku lho wis bongko. Makku 10 tahun wingi wis mati kok. Makmu wis mati ya? Iya. Masalah kon gak tak kon jelas gak tau nyambangi kuburane makmu ya. Suwe gak tak sambangi mergo tanggapane ludruk rame so. Winginane mule teko ludrukan. Iya. Aku nang kuburane. Nang makmu kuburane makmu. Petuk makku. Lho, nang ndukure maesan makmu tenguk-tenguk. Lho karo nggawa HP makmu. Lah apa so makku so? Tak takoni mak, sampe lak wis mati sih mak. Iya so. Sampe lak makne wanto, iya so. Sampe lha apa nang ndukure maesan iki mak? Apa tibae? Nang jero gak ono sinyal so jare ngono. Kon kate gedhe. Masa wong bongko nggawa HP. Ah iya, makmu gak tau pesen kon. Pesen. Pesen ya. Sadurunge mati ku ngomong aku ngene makku. Wanto anakku ganteng dhewe. Iya. Sok mbene aku mati nak. Aku kuburan nang ngene ngarep dhewe. Ngarepe lawang kuburan. Jaluk dikubur nang ngarepe lawang kuburan. Jaruk nang lawange kuburan. Karepe apa? Karepe ana kobongan makku iso mlayu disiki. Wong mate kok atik ngenteni kobongan wedi kobongan niku. Mak weh. Masal. Arek iki jo urip tibae. Iya. Kon jo urip, Pak. Jere. Masalah. Alhamdulillah. Kon tuwek ngecemes ae. Kon man tekon ndi? Tekon ndi? Tekone. Masalah. Tekan jere. Arek iki mang dipe dorong garing kok wis nang kene arek iki mang. Ya wis baba. Ya, Topine apik. iya. Iki jane apik iki. Ya Apa? Sikil dibuka. Nah, rodon ndek titik. Ayo, mlaku. Iya. Deng. Rawes sih saya. Apa sih? Ya wis baba. Ya, Lah apa katene kon? kalau di sekolah menghibur kok. Tambah ngecemes ae. Lu mau pikir aku mang lapo? Kon nang kene kate lapo? Apa menghibur raka-raka bangsa wetan. Ngomong apa sih tarik itu? Mbok. Waga. Nalon. Malam. Ayo. Ate. Mau menghibur. Tuh. Tirano. Aku kate menghibur warga bangsa wetan dan sekitarnya, muga-muga kabeh iso ngelibur malam hari ini. Amin. Tirano kok. Wis kamu hibur. Dewa wae. Kok tak banting. Aja to wong arek kok. Suwe kata banting. Kon kate menghibur. Ya apa menyanyi? Iso nyanyi kon. Lagu barat. Lagune Lagu barat. masuk. Lagunya Michael Jackson. Lagune sapa? Lagunya Michael Jackson. Michael Jackson. Itu Michael Jackson. Oh iya. Menengok. Tak menengok. Baik hadirin yang berbahaya. Berbahagia. Bahaya. Berbahaya. Ngomong ae wis lesu. Saya orang berbahaya. Kon. Kon. Berbahagia. Ya berbahagia. Kon mang berbahaya. Ya wong cangkem bener. Ya pre. Tak idoni meloncat kon kok. Ya wis apa. Lho. Dah. Ayo nyanyi apa kon? Baik hadirin yang berbahagia. Nah. Pada malam hari ini kami akan mempersembahkan sebuah album dari Michael Jackson yang berjudul Tak Gendong. Diamput. Ya apa sih? Michael Jackson niku judulnya kata gendong goblok. Apa? Michael iku lagune Mbah Sarip. Sapa? Mbak Surip. Yo, Mbah Surip. Ya Mas Sore. Lah kon Michael Jackson Wong cangkem bener. kate tak tonyono hukume tak gare iki kira-kira. Ono. Wis karepmu. Sakarep. Nyanyi. Nyanyi yo. Aku nyanyi banda. Hai hadirin yang berbahagia. Berbahagia maksudnya. Kami akan mempersembahkan. Tahu. Iki bangsane tulang lunak goblok. Didemek ngene Kok iso dijunduk? Didemek ngene tok. Arek kon junduk kon prasamu kon. Ambil. Wis gak yo. Baik, saya akan menyanyikan sebuah lagu
yang berjudul Tak Gendong. Mas Amrip, Tak Gendong. Iramanya rock. Oke, rock. Hei, Rok seka apa rok landung? Iramai rock apa ya pokoknya rock. Iramai rock. Iya, nyanyi lah. Hei, Rock. Iramai rock. iya toh. Rock mini. Sakarepmu toh toh. Baik, ini lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Selamat malam kawan-kawan. Brip. Tak gendong brip, Brip. Lapo ini? Brip somplak anjene. Kon kurang halus jaluke. Kurang halus. Mas, kawekno sing karepmu mau. Mas. Ya, ngono. Tak gendong, Mas. Iramane rock, oke? Oke, Mas Brip. Oke. Ini lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Tak gendong. Enak, musiknya enak ya musiknya ya. Enak kakekmu ya. Hei, tak gendong apa mau tak bui pencak iki. Apa pencak cengelmu ngono wae. Ya apa sih mrit kan iku mrit. Toh. Toh apa teng toh? Apa teng? Oh kebablasan iki. Oh iya. Paling gak ngerti bahasa Indonesia iki. Isoke ngomong bahasa Inggris bae. Bahasa Inggris. Coba bahasa Inggris. Ya. Mas Hamrebe. Yes. Lagu Isra. Oke, Isra Mas Hamrebe Isra. Ya. Tak gendong Isra. Oke. Inilah lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Gendong gak mana-mana. Kok tak banteng kon kok suwe. Ya bisa. Kok sok gak mana-mana iku. Tak gendong kemana-mana. Lah yo ngono. Duh, saya kemana-mana. Lah iku mah tak gendong gak mana-mana. Wong cangkemmu lho. Kon niku kate nyanyi tak gendong apa kate merkosa rondo kon niku? Kok tak manak-manak lho. Tak gendong kemana-mana. Ngono lho. Tak gendong kemana-mana. Iya. Ngono. Kemana-mana. Oke, maaf. Kemana-mana. Iya, kemana-mana. Maaf, para hadirin sekalian. Ini tadi ada kesalahan teknis. Ya wis apa. Oke. Ini aku. Set. Ini aku yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Tak gendong kemana-mana. Jambut. Lapi. Cocok iku mau. Ya ngono, tak gendong kemana-mana bener. Lu kok nak cakar kon. Oh dipuji kok malah. Ya prek. Ono kon niku ayo.
Aku yo kagetan. Kagetan aku. Jampet paling baleni maneh. Alah, gak entek ini. Tak gedong. 1, 2, 3, 4. Kemana-mana tak gendong, kemana-mana enak toh, mantep toh. Daripada mbok anter, engko mbok perkosa. Mendingan tak anter sendiri. Tak sogok. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Where are you going? Okay, I'm walking. Where are you going? Okay, my darling. Tak gendong kemana-mana. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Mendingan nonton Ludruk Budi Wijaya. Duduk bareng pacar. Awas ongong. Hahaha. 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 Where are you going? Okay, I'm walking. Where are you going? Okay, my darling. Ate bokoe Clara. Toh, Kate bongko nyanyi nglarani. Wah! kan toh? Oh, toh. Arek iku gaenan waru toh, coba mbok eret-eret. Gak, Pak. Kon kenemenen. Iku nek potel gak sok balik iku engko. Telung. Sak napas. Bongko ya, Pak. Ya wis bab. Apa? Wong nyanyi iku ana carane. Ya apa? Ana aturane. Ya sebentar sih. Lah iya. Apa? Hah? Sit. Kon kate gendeng kon merangsang ndelok aku kon. Sampel kon. Apa kon? Kalah deh. Iya. Ya. Tap. Ha. Loh. Napa? Kon apa? So. Oleh yang gurimu lho, So. Hah? Gurimu. Kenapa? Kan apa-apa ngono. Kan apa-apa. Masalah rek lambine putih ketok wayu. Kan Putih-putih. kon PC kon klambi ireng ngono kok putih kon niku gendeng bae. Berimu. Anak buntute. Iya. Tase rek. Ya Allah. Kon kapan gak nggo tas gak apa kon? Berimu. Apa amburiku? Dia aja. Peng. Sandale jenjit. Selop kok jenjit sih kon niku. Masalah bodine. Masem lehoi. Kon delok potongan ngene wis kon merangsang kon pisan. Masalah sanggule. Kopluk iki lho kopluk, lha apa sanggul. Sak goblok kon iku, Sok. Apa sih? Anten. Oleh yo ta. Oleh apa? Anten. Kenapa sih? Ya. Ayah. Apa kon baru? Minggir. Minggir sih. Minggir. Hi. How are you? Can you speak English? Huh? I won't speak English. Okay. Yes, I know. Oh, Maica. Aku ngomong. Oh, lambene picek arek gak iso ngomong. Weh ngale-ngale. Goblok. Iki wayah rek. WJH CTK. Wajahmu cantik. SDH MKN. Sudah makan?
Mbut mureng. Rambutmu ireng. Litmu ning. Kulitmu kuning. Wah. Ini iki gawe bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Anten tadi goblok-goblok anjen. Deh, ngawur. Sweet. Iya. Eh. Toh. Ojo to, gana tunggale. Kon niku iki mahasiswa aja rusuh-rusuh ngene ku. Randu sing rusuh. Maksudmu ngomong apa? Maksudmu ngomong. Iya. Hah? Ngomong mang ya apa maksudmu? Semua sih dah. Arek mbok apakno mau katene. Ayo melok aku. Tak gonceng sepeda motor. Terus? Tak jak nak toko emas. Terus? Tak tukokno ali-ali. Ali-ali to. Aku sampe deg-deg ya. Iya. Cewek. Hei. Rumah kamu siapa? Nama kamu di mana? Wale. Namamu siapa? Rumahmu di mana? Jenengku Gepeng. Maksudnya iku lho, namamu siapa? Jenengku Gepeng. Lho kon niku lho ngomong namamu siapa? Gepeng. Ya Allah. Dua bilang hari ini. Maksudnya namamu siapa? Gepeng. Jeneng arek wedok iku lho siapa? Nama kamu siapa? Rumah kamu di mana? Tempat meninggalmu kapan? Kakekmu arjo urip meninggalmu kapan? Oke. Ya sudah. Mbak. Piroan, Mbak? Anaknya berambang ah. Ora 50.000 aku mang disawar 50.000. Terus ngene gak kesuwen. Kon gelem tagat apik? Kon gelem tagat tarabi? Gak gelem karuane. Wes aku rumah samu kaya ayu-ayu dhewe. Wong raimu kaya raiku. Ngomong bulet ae. Ngomong sing halus. Wes mari ngomong. Sabar-sabari tambah suwi tambah kurang ajar kon. Aku wis sabar, aku wis halus. Sabar sing koyo apa kon? Iya sabar. Anggenmu aku gendakamu. Disawangmu sakmene kae ku garai mangkele atiku. Bener ngono kuwi? Heeh. Lah ditapuk taraimu. Yo ditapuk. Enggak. Ngomong kok. Enggak. Mangkel atiku, Cak. Mangkel atiku. Anggetmu iku arek aku iki arek selawe geblak dhewe. Dijarak sak penake. Iya. Enggak maksudnya. Ngono kuwi gelo Cak atiku, Cak gelo atiku. Gerang gaplok gak kena gawe conto. Lumayan oleh kates rek. Lumayan. Anggenmu aku apa? Ngerti disawangmu sakmene kae iku gak pantes, Cak. Kurang ajar, gak sopan. Iya. Lah jaro sing kena diconto arek nom-noman. Lah iya. Sing genah. Lah iya. Anggenmu aku iku gendakamu ngono. Apa? Anggenmu gendakamu. Apa? Iku lho. Apa kok? Iku lho. Ya apa peng rasane peng? Rontok kabeh. Wes. Karepmu piye? Duh, lah Yo, aku cinta sama kamu. cinta. Yo, I love you full. Iya. Kanane cok temen-temen to. Sik ta? Heh. Awakmu ngerti sih, lek aku rondo, Tuh. heh? Tok raja to. Raja. Kon gelem ah? Seneng ancu to. Lho. Kon jenong. Kon iku cek gamoy kan kudu tiba. Lah ya.
Kan ngerti sih, aku iki rondo. Lah apa kon gak golek perawan? Malah gak enak. Lah apa? Kok iso? Saiki krusake. Perawan rasa rondo. Terus? Iki beda iki. Rondo rasa perawan. Rasane yo. Iya. Beda rasane. Beda rasa. Beda. Oh. Berarti kon seneng ambek aku. Aku seneng. Teman. Temenan. Lek kon cinta ambek aku, awakmu tak du. Duh. Nek awakmu iso ngalahno jagoku, awakmu bakal dadi bojoku. Wani. Ya apa? Ya apa maksudmu? Kate tak du. Didu Iya. apa? Ya tak du gelut. Didu gelut. Iya. Wah, gak gendaan tak patekno. Aku yo gak mau. Ayo piye? Belani rondo di satu tambahan kon. Konjak kulen. Mau. Konjak kulen. Ya wis tak peki. Temen ya. Ya. Pokoke kon nek iso ngalahno jagoku bakal dadi bojoku. Wah, tenang ae sayang. Tenan, nduk kene. Iya sayangku, cintaku, I love you. Ah, ya iki peng. Peng, Kon temen ta? heh, Temen sih. kon didu gelut goblok. Lah apa sih? Iya. Lah wong kon keterangane logor kok kate gelut. Lanang iki. Lanang kon. Lah apa tuh? Gelut. Lah apa tuh? Kok didemek tok wis mengsel. Kok kon apa narik kita kate mbok bubut ya to? Lah, Kon jare mangkate wani gelut. ya tapi jadi buka-buka tuh. Wis ta. Aku wis krungu. Krungu ah. Napa Pak? So, Nggih, wani nggih, Pak. tangga. Awani. Kula gak wonten. Kon wani tangga. Gak wani Kon gelut. wani Oh, ya tangga. wani aku. Kepengin oleh bojo ayu. Iya. Dek to copotono to. Ayo. Tuh. Wis meneng. Copot. Perkosaan diluke. Perkosa kakekmu ya. Dagelan gak tau mlebu. Gak tau mlebu kaki-kaki nopo gerak. Tuh. Yo. Jenenge gelut. Lihat tidak Jangan apa. dicopot. Pengen bojo ayu ta gak? Katoke, katoke. Turut. Wong kate gelut lho. Kon kepengin oleh bojo ayu ta enggak? Lah iya. Itu aja sing iki to. Aja. Aja sing iki. Iki bahaya iki to. Kon iku lha apa kok gembel atu-atu iku? Iki Pistol. kon tak dukung. Hah, Tak dukung. Bapak Joko. Tak golekno. Tak golekno handsbox. Sabuke lho gawe rupa Jepang. Jarene ibu-ibu kon gak sempakan. Kaya bakal ngawur ae. Sempakan lho. Atul-atulmu ketok iku lho. Ayo, Toh sakmene toh. apa ae? Kaya kene bedes. Ya iya. Ayo. Ayo iku lho gawe niku lho, ngene Pak Kentut iki lho. Kita bulan. Napa meneh? Lawe Budi Wijaya. Sabuhe rapi Ayo, ya. gawe. Iki handsbox kanggo tinju. Wis pokok apa wong wis kaki e. Le, nyamar goblok. Ketoke kaos kaki. Tapi Kaos kaki. heeh. Handphone. Nyamar ah. Yo nyamar. Oh iya. Iki ngono wis diasmakno teko Pak Kiai. Lho, Temenan. Pak Kentut iki kiai, kono iki diasmaki cek gampang menang ngono kok. Sing tengen iki rumah sakit, Ah. sing kiwa kuburan. Kuburan. Sing diwa bulan. Kon menang oleh bojo ayu. Menang oleh bojo ayu. Ayo bojo ayu. Awas nek bojo ayu. Ya. Aja eling-eling gelute. Kon peng. Sing penting semelohene. Pemanasan. Kursi. Tau mantau? Banyun. Yo. Banyun. Ini siji. Ono siji. Wis ah. Katong meloro jadi gawe. Cerita. Jaluk bonange 5. Wah, sing iso sih. Yes. Iya. Hah? Wis to, wis. Iki lho ndoke kok. Masih mbok delik-delikno ya gak iso ya. Ya tetep ketok talah. Duduk. Sing penting kon oleh bojo ayu. Iki rumah sakit, sing kiwa kuburan. Musuhmu kalah,
kon menang oleh bojo ayu. Baik hadirin sekalian, selamat malam. Selamat berjumpa dengan ayo bali okon. Nek tinju kok ngomong maneh, tak jotos kon kok. Tinju kok ngomong ae. Aja jak ngomong to. Selamat berjumpa dengan pertandingan tinju kelas berat. Selamat berjumpa dengan pertandingan tinju kelas berat dalam rangka perebutan piala wedokan. Iya kan hadiahnya wong wedok kan? Iya. Di sini di hadapan Anda seorang petinju. Inilah seorang penantang, Michael Geping. Nyamar. Yang penting menang. Silakan duduk. Hadirin, kami panggilkan juara bertahan kelas berat. Inilah Michael Tajai. Inilah Michael Tajai. Iki tinju tak sapi iki. Tinju kok ditaleni kaya sapi ya. Inilah juara bertahan. Suwun Abah. Juga. Khusus. Suwun bahaya sepana matur nuwun. Silakan duduk. Kepeng, kamu belum tahu siapakah musuhmu? Inilah musuhmu. Loh kok nangis? Le. Ya Allah, Gepeng. Kon niku kepengen oleh bojo ayu ta enggak? Enggak. Rumah sakit kuburan. Pasti menang. Naik ke atas ring. Naik. Silakan duduk. Gepeng, ayo munggah nang ring. Kon tambah gak entuk bojo ayu lho. Sebentar, sabar. Duduk. Rumah sakit kuburan. Kon menang oleh bojo ayu. Tenang saja. Hadirin sekalian, kedua petinju di hadapan Anda. Di sebelah kanan saya, Michael Gepeng. Dan ini adalah juara bertahan, Michael Tajai. Ya, ho, push, iya, ho, iya, ho. Nyonyor tanganmu ya. Kami umumkan kepada Anda, Michael Taji berat pukulan 2,5 kintal. Michael Gepeng berat pukulan 2 ons. Nyamar. Mr. Gepeng, Anda petinju dari mana? Samaria. Samaria. Michael Taji, Anda petinju dari mana? Hai mas wamen ya, malah seneng. Baik hadirin sekalian, ternyata kedua petinju adalah bekasnya Germo. Mendengar peraturan, kalau ada tanda nung 1 berarti boleh
memukul. Sewaktu-waktu ada tanda nong 2, waktu habis tidak boleh memukul. Siap? Oke. Kowe iki ngomong apa? Siapa ngerti? Saudara penonton, sebelum ronde yang pertama dimulai, maka Anda kami perkenalkan dengan pembawa ronde Miss Markaton dari Amerika. Inilah pembawa ronde. Inilah Miss Markaton. Kayak bedes gendong anake. Tolong ana. Aduh. Iki saulan gak mlebu rek, ditotok-totok. Panji gendeng. Silakan masuk. Han, woi coba ditotok lancar. Silakan masuk pembawa ronde. Sore. Kon ruh iku nek pembawa ronde iku lak seksi ya. Seksi biasane niku. Iku mau potongane kok kayak sapi powan ngono. Kok kaya daging kalengan ngono. Saudara penonton, yuk kita saksikan bersama ronde pertama. Mulai. Ya. Pas. Siap, hati-hati. Ya. Balas. Iya. Balas. Iya. Balas. Iya. Ayo. Waktu habis. Diangkat. Waktu habis tidak boleh memukul. Waktu habis tidak boleh memukul. Di banyu toh, di banyu. Diobati. Yang luka diobati. Ya. Biar sehat. Kelenjong. Biar sehat. Saudara hadirin sekalian, untuk menginjak lombok ombennya apa toh kita? Kring. Kami panggilkan pembawa ronde yang kedua, Miss Markaton. Ronde kedua. Pembawa ronde kayak gubuk. Bertinju tidak boleh curang. Bulut tai. Ya. Silahkan masuk. Hai, voice mana? Kelek ireng. Sudah, pembawa ronde masuk. Sekarang siap-siap ya. Kedua petinju menginjak ronde. Menginjak ronde yang kedua. Mulai. Ya. Oh. Wes. Ya. Terus. Pukul. Ajar dia. Ya. Ayo. Waktu habis. Diamput. Waktu habis tidak boleh memukul. Ayo, di banyu Mas, di banyu. Di banyu Mas. Yang luka diobati. Biar sehat. Mandi besar. Iya, mandi besar.
Para penonton sekalian, yuk kita saksikan bersama tayangan ulang gerakan lambat ronde yang kedua. Gerakan lambat. Gak ngerungokno iki. Anggere kok mesti omong-omongan. Tak pecat kayak ngono. Gerakan lambat ronde kedua. Mulai, Nung. Gerakan lambat ronde kedua. Bagaimana tadi? Ya. Kayak kucing ngapain kerahan. Iya. Awas. Balas. Ya. Waktu habis. Itu tadi tayangan ulang gerakan lambat ronde kedua. Tayangan ulang ya? Ya, silakan duduk. Hadirin sekalian, yuk kita saksikan bersama. Siapakah pemenangnya tinju pada malam hari ini dalam rangka perebutan Piala Wedokan? Yuk kita saksikan ronde yang terakhir, ronde yang ketiga. Penentuan, awas. Hei. Ya. Oh. Kalau ikut tinju tak lari pagi. Hai malah gorong. Has. Oh. Ya. Oh. Hus. Ya. Waktu habis. Waktu habis. Waktu habis. Waktu habis. Hop. Waktu habis. Modar pisan. Urusan polisi kamu ya. Mati. Hahaha. Sokun dilawan. Mati. Iya. Iya mati. Kok ngajak kabeh? Lihat merek. Nggih bisa. Loh, kok ngajak kabeh? Wah, bahaya. Nek jadi urusan polisi aku. Wah, timbangannya untuk polisi ya. Mending tak bunuh diri ya. Ini mau dari kentut, rumah sakit, kuburan. Tak coba ya. Ya. Gak apa-apa. Ya. Ketipu ya. Kak rosrek. Pisan keras. Ya. Loh. Rasa, mati. Jasida. Ya apa? Gak mati rek. Wah. Kuburan kowe. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Iya sudah. Ya. Mati. Simba mati. Ya. Ya kasih tahu. Ya apa kasih tahu? Kasih tahu. Kali aku. Oh gak mati rek. Hah. Lur karo kowe. Ya. Sabar. Mati. Ya. Mati. Kasar.
kepengin mati ta? Badoken. Badoken iki. Nek kok gak mati-mati. Ya aja nanti temen rek. Tangi mana? Ya, des. Wah, mati kabeh urusan polisi iki. Gara-gara didugelut perkara wedokan. Waduh, ya apa iki rek? Iki lho. Gak oleh bojo ayu malah oleh banci. Iki gara-gara sampean kabeh iki. Mati kabeh iki tetep urusan polisi. Wis gampang, Cak. Carane? Ayo digolekno klaras, diobong karo bensin. Ngono ta? Iya. Habis urusan. Habis urusan. Ayo diobong e. Ya wis tutukno. Sampai menesuk tutukno. Iki gara-gara rasa karo wanto karo gepeng perkara nggodha wedokan. Meneh-maneh nek urusan wedokan iku rek. Iya, Cak. Aja digawe gedhe, aja sampai digawe gelut. Bahaya. Ya sing wis sing durung ayo dihati-hati. Iya, Cak. Bengi iki awak dhewe ditanggap karo dulur bangsa wetan, hajate sedekah desa. Muga-muga mari sedekah desa, dulur kene diparingi seger waras. Amin. Rezekine melimpah ruah. Amin. Kenek kanggo sangu ibadah, muga-muga nang iso tindak Mekah Madinah. Amin. Bengi iki digawekno lakon apik. Apa, Cak? Lakone Sogol Pendekar Sumur Gemuling. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.